Udan sinom parijata. Iya. Buka celuk. Monggo, Bu. Cendakane jan cocok umpamane ora ngaring kudu eling marang sing peparing. Iya, terus ya cocok. Ngene iki nek suaraku kaya suarane Julai Kang ayo. Nah, bila nek endi mak kecap nomor 2. Jajan nomor 1 ya. Monggo. Aku iki mangkondo Mamae Dewa Joko. Mamae Dewa iku garwane adikku Agung Yulianto alias Sindo. Ya apa? Oleh mangkondo pripun to, Mak? Ngene, Nduk. Wong andene bengi iki awak dhewe ketiban sampun. Ketiban sampun. Dadi aku tas ero menawa iki mang cewekku gak tak wiru. Tapi mangkat rene mau ngobrol-ngobrol. Aku nek ngene iki sungkan karo adikku Wandono. Wis pokok ngobrol-ngobrol. Ah.
iki mang wis gak kaya bengi iki mak tumplek blek nang gone dusun keret. Oh iya. Dulur lawas yo jare bapakmu Abdul Rauf. Iya. Eling mak. Iko gone radio pertanian. Iya. Terus ana sing melok nututi rene. Iya, Nduk, Cik. COD. COD. Wow. Lah. Oh, wow. Wah, kan iki OTW ku ngaku. Nek COD ku apa rek COD? Saya ben nyanyi ngene ya. Bila kamu ayo padha pangli ora sing gawe sapa kabeh iku wong sadron. Wah sing dodol sak pirang-pirang. Iya. Muga-muga lagi rawuhe abahmu Haji Sakirun atau saka Medion Nganjuk. Terus karo Janet Tawar mangis tak takokno abah kene pun rawuh kasih OTW. Lagi wis rawuh monggo njalipun iki pelawak-pelawak ing kabeh ulangane nduk. Iya.
wis jan kowe hebat. Monggo Abah Kirun kali derek kula pawarga Jales. Iki tak kandhekno dulurku Ki Surana Ganda. Karuno, monggo Mas. Dalan iki di para telu lho. Ya, dibagi telu. Samira.
Stop. Tahlilan. Tahlilan. Nanti Jumat ya. Oh, Gunung Sari. Gunung Sari.
besok sudah tahu bayar. Pak Sinarto Rabu. Nah, ini Pak Sinarto. Yo pejabat, yo pengamat, yo dosen, yo dalang pejuang dalam Jawa Timur dulu Pari Puja Pak Sinarto Bapak Sleman. Iya, saya ini dulu ada ngomong Pari janji. Mungkin dulu anak dulu Pari Gogo. Sok buyutmu kabeh. Pari Welut. Ilude. Alhamdulillah selamat. Aku ya alhamdulillah iso silaturahmi penting Mojokerto komplit. Pokoknya Mojokerto ya komplit. Oh, aku Pak Joko ya rawuh. Nah, itu lho Druk gak kayak rawuh. Gak penting lho Druk. Gak penting lho Druk. Tamane mujek kae ngono. Ki mujek tok lho Druk. Apa ki Budi Jaya no. Karya baru ono. Ludruk legenda Mojokerto ya teko sutradarane. Ludruk karya berdarah berdarah tandai dikone kebonan lho berdarah. Kabeh dalam ludruk nek golongane siban-siban iki kaya kabeh. Nek ngene iki ora enak. Teko iki ala lumutan dari beliau maksudnya. Oleh telumutan apa umpan tuh dapat dibanding-banding urusan kresek daya itu umut Pak era karuan boleh orang karuan ngetes kok sakit kayak itu dan diobati cita-cita kok anak gitu pembedegelnya kalau kuping lahir non cita-cita itu jenenge wong dilakon dhewe ya awakmu rek yo dalang sih. Sian, bon payu. Marketingmu, manajemenmu. Kula kan boten enggak ada apa itu basic manajemen marketing. Lho, dalang masa wis gak nangis. Lho, kok branding. Piye? Tawar Gonzales, Ijab Kobul, dalang, cedok, payu. Lho disalip karo kanca-kanca kurang ajar disalip di sabotase. Ya Tawar Gonzales sedot bisi. Mabur arek-arek. Pengen lari. Iki ya napa cara? Orang jual marketing gratis kok. Gratis. Karangan kula kuntek. Red gak ono. Gara-gara gratis. Pengen penting gak mayang gedika. Wow, gratis kok. Enak wong digawe lagi ora kok kebul-kebul mentok pring ora. Mayangan. Pokoknya mumpung mau bendina Sidoarjo begitu ono tak pasang terop mayangan. Udah gratis. Aku biar dagel langsung. Serono wong digawe rubuk-rubuk betah dagelan gratis. Aku tahu ada rubung awan-awan tadi wong titanan popo. Napa? Kok mati? Sampai kawan. Mati kok didageli gitu. Kalau marketing itu penting. Jawa Timur saya gamelannya apa-apa. Wayang apa-apa. Kena dicatur. Dapat betul. Ini kok sing kita tak urut diri. Dan aku gamelan didol, gendeng enggak? Enggak didol. Lah kok apa? Lama ngene gamelan. Pokok sing lama. Tambah gak karuan. Wis aku tak dol ae. Lah saiki nek mayang. Iya. Marketing. Wis manajemen. Ayo kan sebagian dari marketing. Ponaki belajar dalang. Iya, ponaki. Nyicil gamelan. Oke. Ya carane nyicil gamelan nek tuku kupitan kan lara. Bawel apa ki rincian se saron kok balungan. Wingi tuku bonang sitok tok. Iku pinter estrum ki tuh malah saiki gak mayang. Lan apa? Lah kok es. Lah ngono. Sampe
entek-entek ragat. Iki disiane YouTube sing delok akeh. Oke. Balas salamé nonton kabeh. Sing WA ning aku uko WA. Cahyo tadi WA. Walang iki begini dalam jatuh orang melumpuk ning kene iki apa magih tau. Mergo gak paling kabeh. Kalau iso tumpuk ning kene. Iki nek paling yo jijik barang budal. Lah ini kan bagian dari marketing. Iya. Mau iki bahkan. Wes yang itu penembang aku mau rocan-rocan. Iki ini tak tembang haul. Jadi enten tinggi kaitan. Sebuah rumah garwane Mas Dalang Desa Negara. Dulu. Itu nanti ini gambar. Ose. Kari-kari ya. Itu wabah pengungkap. Itu hapus nyakot gitu. Nenggi. Dan tentang itu kok tanggal pada tanggal ini. Ini melu. Ini sesuk aku nang gone Purwodadi, Grobogan Jawa Tengah. Tanggal 20 Demak. 26 Tawangmangu. 27 28 belum malam minggu ngerti perayaan belum jeda kali masih ngatur terus Mas Awan dia lagi tanggal aturan pray pray dengan sami kasih pada pray ini kok memang ya dulu cakap punya pray foto ini vaksin suwiran dalam nggak tahu aku beredar sing itu mutos dengan tangan Pak Bulane selingan oh enak besar rakome pangkur Mas Lendro sinyal apa pangkur pangkur ke neng dinai boleh bilang itu baru berita jasa palsu udah bener-bener dampur sampai sini saya tak boleh aneh wes tak kok hilang nih Lara ngara lagi dong kuning pangkur singgah kalau singgah kalau singgah pangsu singgah bisa murah betul nanoneno jebul Lingkaripun dengan kolor yang karono karena hati sendiri sepul kali kosong kali kok tak boleh enggak betul wes selingan apa sih ayo pokoknya Mas Jalan mau dong diko. Loh, dek cek nonton wayang. Mas Surono kan dalam yo kumo kan. Benar lu golek wayang kawan. Golek wayang karo nyekel HP. Mas Surono. Ada macam-macam nek cyber. Makanya saiki HP usum. Betul-betul. Singkatnya HP ini ajang perselingkuhan. Api-api dalam kreatif yang ini. Ada itu dulu. Nek dilakoni selingkuh itu apa? Selingan pindah keluarga tetap utuh. Itu kan menceritakan pengalamannya. Lah gurune sapa? Bisa kantor kan. Sedaya tawan sapa selingkuh. Konangan probot ya.
Lah kula dicemburu bojoku karo Murgiati. Murgiati RRI kok bokong sak lapangan. Iku jenenge duduk Giati. Iku endang Kulino dinoco. Monggo endang wongso Subali jenenge. Ora wong sak pira kan sak bakoli. Terus lanjut apa adalah kalau pandangannya Habib. Habib yen Haji Pambeling. Haji Pambeling. Nek saiki Haji perselingkuhan. Ngajak. Ya biar delik-delik. Ulane nek gunane medsos sing hati-hati. Iki cukumane asto. Wah, lha opo ini kene. Hati-hati. Iki siare YouTube tak nono nek menggunakan media sosial khususnya HP saya modern, saya modern. Kowe kudu ngerti kene materi iki. Kaya wong ngerti yo. Materi HP kali iso. Dan kula mate ping lewat bathok. Wong ora iki. Kowe iso monggo disenengi lagi dia kula tak goleki. Lagune napa? Jange. Lagune diaturaken orang Bono ki mawon. Mbak Pita. Mbak Pita. Mbak Pita. Tuan rumah. Oh, nyanang-nang kowe bodo. Mbak Pita iki sing dadi manten. Kula kira kita lebih pecah. Sing ora nyalame aku ning kono tak sawange. Gak perlu mojo baik. Hai Mbak Pita. Mbak Pita kok, Mbak Pita monggo. Mbak Pita ini tetap guyub rukun dari Mas Johan. Resepnya aku lak sampean kandhani supaya rukun resepnya mau 5. Apa? Malumah mengkurep modot mlebu metu. Oh, mantan. Nek sing malumah iki Mas Johan jujur nek yo yoga. Oleh tanda bulan kira dikekno. Ayo. Mengkurep iki yo mau main ngomongin ngopeni yo bangsane ngono. Dadian. Jangan yang lain. Terus modot kemana nek gak iso modot aja jajal-jajal tak. Lu modot pikire kan nyukupi kebutuhan rumah tangga. Rumah mengkurung modot metu. Metu. Wong wedok kudu bisa mlebokno, kudu bisa ngetokne. Kudu metu bareng. Enggak ngetok. Duwe kayane sing lanang iki kudu dinasti. Nek gak metu bareng kok cemburu lho. Iya. Nang alun-alun ae jare aku bonceng menuju Bareng nek gak bareng gak rumah mengkurung modot metu. Pokoke gak mau 10. Apa maneh? Mangan manggon melu maratuwa muring-muring mantu tinggal sak montore. Para dawa itu nggih mantu maling. Ayo Mbak Pita. Nggih, cuman paringi menapa niki? Sakarepe. Monggo. Monggo lagu sakarepe. Cuman mawon nggih. Saleh tambah yoso. Wetan-wetan kali. Kali kumaisan kok wetan kali ulun kali. Biasane iku mesti duet. Lah iki Duet iku sing dipangan nang sing aran lagu iku sapa? Ora dhewe. Lor kali kidul kali wetan kali ulun kali jebul kali kabeh yo. Wong kali mundur rono. Oke, monggo Mas Johan. Monggo Pak Johan. Ayo, saleh. Ngawur. Gitu. Pasangan yang dibilang Ngantuk. Sarek bubur kok dianggep maling kan. Duduk pokongane santer. Eling pituturin kok sarek. Nek kono dono nak otot terus dungo pipine otot kelangeng dulu. Nah ngiring kita. Iyo, sarek tambah otot. Tembak karo mantri polisi Jakarta. Samprot jagat bacengan. Modar kon terus boe teko.
kandhane wong cari kaya tasbih. Malah sing lewene. Lho lak ora paiti. Berarti Paras gak tahu dari lucu. Tapi tidak lakon ini tidak mati. Pasre. Ayo, hah? Lakon itu. Iya re. Aku cuma ngelesir. Kenapa boleh kau pinggir kali lah? Mari gaduh lah. Gaduh. Kalah. Iko mau sing bandar aku nak. Iko sing bandar. Lho kok bandar lho. Ayo sak. Iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah ono jagoan berrakyat berlomongso jenenge sawit ing desa sampai oso Tepuk tangan untuk tuan rumah. Kostum ini dosen dalam pengamat budaya, penyanyi, sutradara lucu, luar biasa. Aku nek arek nom-nom ngono kuwi sompet. Besok isi tua-tua ini tak arek sak nom-nom. Isi tenan. Contohnya makanya tak duet ini tak nom-nom. Akur mas, inti aku mas. Iki sing kulino tak tembang nek pas kumpul turbo. Jek, monggo majuan. Alhamdulillah. Aku nang Jawa Timur sing tak amati ku ora kok wayane tok. Ya jarit barang. Dalam Jawa Timur kok ngerti jarit golek waktu, jarit ben laris, sudiwe mau macam-macam. Karena jarit ngomong dikai barang itu. Untung singgah kalau singgah tan suminggah durungku kalau sumingke sing sirah sing suku
padha sumikira talange jolo oke oh tak jajal belok barat disuwi ya mas jula-juli ning pelok barat sing mulino kan selindul ya pelok barat tutup dulu kulit buka iki anak biyen yo diunek nek suwi ra muni sing hidup ora ana iso ning nang dagangane laris mergo tiktokan bojone digendak wong mergo tiktokan iki jamane janji menyanjung bang tuku manggis para dalang kabeh laris kumpul donga marang leluhur muga slamet bareng kang jero
Lagi biyen ki nek yo tayub Malangan sing iso ngitung aku karo Cak Endro Malang. Heeh, kula jula-juli diadopsi ning Malang dinggo iringan beskalan karo topeng Malang. Ning yo pelok barang. Lah niki yen dalan Malang iki. Lah iya, Mas Soleh. Lah iya mesti. Ngono. Lah nek pelok barang niki sing regem ya enak. Nang jek kabuane Panarto. Kur yo. Ya nek ngobengi kutha sateruse aku iki tukang tambal ban. Aku yo ora ngerti kowe yo gendut dena santri lulusan kok. Sekali sedro monggo misurana ingkang menjadi kula nderek mangayu bagya. Nderek ndedonga para dalang-dalang sepuh boten saged nyebat setunggal bapa setunggal ingkang kula radi kelingan nggih punika Ki Gunarso. Nek Mbah Tomo ki waru ora salah. Nggih, terus Mbah Suwoto. Nggih. Nek Baleman aku yo gedeng. Nggih. Yen gane mayang gone Pak Anom. Mbah Pit Asmara ki Trawulan. Mbah Pit ki dadi panutan Mbah Winoto. Mbah dalang sing paling halal ya nek. Halalan toyiban. Mbah Toyib. Terus Mbah Suwadi. Insyaallah sedaya putra wayah Mbah ingkang pinan sampun murut kasidan jati dalang pari jati ingkang makempal sak Jawa Timur sedaya siaga siap nerusaken perjuanganipun dalang sepuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai ini putrane Mas Didi juara Jakarta terus juara neng UNJ neng Yogyakarta juara 2. Jadi dalam Jawa Timur wis merambah mulon insyaallah dualah yang hadir semua hari ini sedaya ridho lan barokah Allahumma amin. Laris tanggapane ayem atine paringi tentrem uripe bersyukur wontene Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Bang ganti lho kowe lho aku mau pelok yo geten kowe Slendro. Aku iki tukang tambal ban.
bengi iki dalane Masurono bareng-bareng lestari seni budaya kandang sindene cantik-cantik berdor sindene berdor ora kati ora kecekel sing ngaku asmane Pak Sinarto insya Allah barokah sambendino ora leren perjuange seni budaya Pak Sinarto insya Allah panjang yuswa aku iki dok aku apa itu semua apa itu ayo pancen aku iki yo dalan yen lari saiki yo gak payu aku iki dalan tukang tambal ban petang kali kowe ono kali ate nabrak gak ono umote balik dar bedong mulane ngapal lho ngono lho banget ngapal no lah balik aku delok dagelan ning YouTube iki kalone ayo opo coba bujukel nek tau piro ora tak ora mati ku ngapal nek opo iki sing wis mati cepat dulu itu gede nek tau piro nek ukur digawe opo karep kebendan desel lapor dan desel akhirnya ayo namaku kita itu mau ora wis pelok saiki selendurne kembang turi engger sumur sik aduh dor kalau menjadi surat Jawa Timur lurus jalan payu kok apa ini apa-apa itu baru payu lu sampai gadingane sampai anu cilik lu tak dure apal dalam samar mungkin nek umur saya sepuh probo ya wis putune wis enek sedhit ya wis eling-eling ayat dhewe ayat kedua suluhe sik agak dhisik di dhuwur laras angel nyapa belayaan bareng iki nek wedi ya belayaan bareng duduk dalam di jalan ya kok keliru ayo tak boleh Condroan gadingan condro kereta sang notong mandat dekan saking pandan kreteng kereta Gustowo tinarik jaran petang pekara apa tulis sing jaran ana atas ana putih ana ireng ana kuning gadhen kusir jenenge kadit arane duweni petut ala geni petut sing dipekul kok ten jajan kaya bentek apa jebule sampeyan tangkap sang kusir nyaut petut kan gepuk boko wing jaran kene kontone ya
Nggih ngono iku. Apa-apa kok ngomong enteng sumbere. Sumbere salate dalan-dalan gak iso ngawur koyo ngono. Ya apa? Iki dalan sepusi. Heeh. Bawoto. Bapak ono maneh engko tak dudono. Iki ada dianggep iki lho. Oh, biyen berarti pinter ngajeni nang sorote. Sang Satrio ganti ngono. Ganti ngono. Sang Satrio penengah Pandhawa munggah ana nggone alas dirboyo ing kono torik lan turuk. Lho, iki nang soro. Torik iku dalan turuk pirang-pirang dalan iso nyasalno. Lho iki temen menene basane torik kono. Torik iki jalan karo wong Jawa. Turuk iku nggonku enek sinden. Nggih. Kuwi nek wayahe nyuro ngono. Nek wayahe nyuro yoga ben kekelen enek. Delok cilat Torik itu langsung nendang mata nih warasi. Sore-sore ini rancang yo. Kabetasan ya. Ngono nek ra tanggapan TikTok-an karo dal. Ada kenal jancuk ya. Nek kono mbek. Yo, aturuk-uruk tumbung mukon. Jamu nek jelas. Ada jamaknya. Ada bilang-bilang jalan. Nek tori itu di dalam turuk. Koper, bukan nanggu. Bukan kabur, kop turuk. Iya, bilang-bilang. Gue beda dengan aku ini ngamuk. Ora, umpamanya biar dia nganggu sanepan. Enak sindian tua iya gini. Oh. Kamu tahu kan tinggal kamu juga dancer. Dua. Ayo, jika nona. Pak sing kekelen. Sindan piye iki lho karepe piye? Marga suta yen ki nampe aja gelo. Rambut lesta. Arek manisa padha nyebut salahira. Sasi sewarane Baladewa gak nyoto. Sasi sewarane basa rawon anane Baladewa kandhani lho. Nek ketung kandhani. Tipu daya lemes bunine lho. Tribudaya matamu ini. Ora sakuwi. Kasete ya nek siji. Tak setel mobil aku ndang. Lho. Sriuning putrane Abri. Sosok Abri nek anak sriune. Sriuning putrane Abri. Dadan putrane Abdi, Abdi negara Abdi. Bener itu. Berarti gendamu sindene. Kaya nggih. Kok enek kok. 1 2 3 4 5 sikil jeduk. Leng. Aja nyaru. Bareng lan iramane monggo rekaman dangdutan kok 1 2 3 4 5 sikil jeduk aja ngaru bareng lan imamane iso tak dangdut nang imam daripada marga suta yen sampe aja gelo rek nyebut salah ira gula ana dhewe. Padha karo nika bandang kula. Arek ngomong gak ketok dindeng. Kan nemuni Mas sampean Mas. Lah kula kok teko arek ilang niku. Perkara. Gawe siaran ngawur arek dindeng tak dulu.
Lah kok Mas, golongan ini nembangan sama nyowo nih. Nembang ngopo? Tantang kulo. Lha coba yo jembut iki. Karepe semuti yo dari jembut. Jadi kulo ditokno yo eren. Ari gak selektif blas aku. Putu kuwi lek itu tembang Jawa. Kon sinau Lili antar telung api lawoe bodoh teri hati tutul lama lalu cek pelong cek kelas ini Lili antar telung hati lawoe bodoh ini banyak mlebu wong wingi itu wong cek kelas loro saiki. Kok jam 10 awan iki. Kuwi arek sitok babil adus aku sing ngedusi. Ndulang mamaku. Nang sekolah iki ora tak terima. Lah aku mulai job, mulai teror, mulai tanggapan. Keturun. Dek seragam jam 09.00 wis nang ruang tamu wis duwe tak iki. Lah aku milih bil obat. Kowe ora mlebu to? Gak masuk sekolah. Aku mulai dhisik. Ayo mulai dhisik. Ya tuh cerita. Tapi gurune iki Pak Arwan loro iki tas. Bil digoleki guru. Kalau guru rene kowe ndang dhewe obat, memang tak omongne mati. Kowe tak pundung jos ora hebat. Banyak nyangkakno bae, Mas. Hebat. Kowe ndang dhewe obat memang tak omongne mati. Yo Mbak. Tundung mawon ngandani. Aja dandang kuwi. Mboten. Kalau dandang. Ini lho. Sampai kentang. Nanti. Iya, wis. Iki kan nang Jombang tuku bebet. Bebet bedatok dituku. Tak dagang potong rambut. Gimana? Nang Jombang tuku bebet. Tak dagang potong rambut. Potong ngono. Tak dagang potong rambut. Wonge wis ora potong. Wis ra cukup. Ayo pergi rontok. Ya kono nembang. Sinden lho. Den ada barang bono Mbak Niki. Barang macam ini. Curi iki Mbak Dari iki. Bagi sing sinop admiro gak sido. Juga tak bila. Bengung Mbak Sindu juga ini. Mbak Wadi. Ayo Mbak Dari mudah-mudahan Mbak Dari. Kuno sakarpe. Biasanya kene gede ngapa kurang mudeng Sidoarjo deh, Pak. Aku kulon, aku Medina. Cineman kok. Oh, mari kana. Aja dini kok. Lalu boten nangane Mbak Supron sing piye? Suwe timbang itu lho. Kuwi jenenge sisi sasi deman. Luwe bete tapateni limbang. Luwe bete aten patanono. Coba kita paten bagaimana? Ayo, Cici Deman. Kalian siapa? Ki Haji Sukron Suwondo. Udah ngono. Ki Haji Sukron Suwondo. Ojo ngepek sriwuning putrane abdi. Ojo ngepek kuwi. pun hawani langsung Luwe becik. luwe becik patenan hampir bisa
Sakilo niki amale gede dalam mengembangkan seni budaya. Wong asmane wae Sakilo. SI sportif nek iya nek ora rawuh ya rawuh ora iki sportif ayi apik mergo kira cukup khoyunas angpau dinas jadi orang yang beradab lho nyatane donasi 2,5 juta itu tenang dalam rangka yang menyemarakkan itu K itu kreatif I punya inisiatif menyelesaikan pola kehidupan zaman harus kreatif terus R iki rasional U ulet N iki nasionalisme orang bedake iki Jawa Timur, Jawa Tengah kabeh guyub rukun. Lho, kuwi Bapak Sakilo. Terus lha kok Pak Tawar iki misuh. Lho, aja disenggo elek jancuk iku apik. J kuwi jenius, wong pinter iki jenius. A agresif semangat tinggi. N nasionalisme, C ceria, ulet kreatif. Dadi jancuk iki apik. Oh, dadi kuape kan wis sami ya jancuk. Ayo Nduk, wis wengi kok waktu ngawe dhewe man saja. Ya, ayo diterusne. Mak, apa? Aku nganti ini kok urung rabi. No, kowe kurang kira-kira. Aku kok kalah karo Prauto. Apa? Prauto itu gandengan aku kok durung malah gampang. Wis kowe tak badheki nek iso batang cangkrim aku kowe tak rabekne. Apa bedane macan karo wong wedok? Macan seperti papat nek wong iki menungso dipangan macan salah bedane nek macan nang alas ditembak dia gletak nek wong wedok gletak sik terus diapakno yo jenjing bedaku